Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang kalawan pangan yaiku bagyanipun wong melek sabar narima tangga wayah wengi wulan sura akeh menungsa nindakake laku utama manembah nyawiji mring yang maha kuwasa nguri-nguri tinggalan leluhur Jawa papan kang wingit kang kondang neng kutha Ngawi papan petilasan Prabu Brawijaya Yekti Ratu Majapahit duk nalika uni wis kawentar nganti tekan endi Agung Srikati pantes nggo ngademke ati kali tempuran wis nyata ngresiki jiwa lan raga watu dakon bathok bolu ringin jajar legak-legok tuku mas uga sitinggil ora kena dilaleke ana maneh karan sendang umbul jambe sumber banyu sing ora ana kendhate jemah legi akeh sing ngalap berkahe mereka sembatan kabeh gegayuane tangga wayah wengi wulan sura akeh menungsa nindakake laku utama manembah nyawiji mring yang maha kuwasa nguri-nguri tinggalan leluhur Jawa papan kang wingit kang kondang neng kutha Ngawi papan petilasan Prabu Brawijaya Yekti Ratu Majapahit duk nalika uni wis kawentar
nganti tekan endi-endi. Agung Srikati pantes nggo ngademke ati kali tempuran wis nyata ngresiki jiwa lan raga watu dakon bathok bolu ringin jajar lega-lega tuku mas uga sitinggil ora kena dilaleke. Ana maneh aran sendang umbul jambe sumber banyu sing ora ana kendhate jemah legi akeh sing ngalap berkahe mrih kasembatan kabeh gegayuhane.